Your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. Ah, yeah.
Thank you.
Anak kembangnya awet ya. Ya Pak awet. Yo kero ketah. Jalur kape. Bye.
Kaksin Wayang Yari Sin Kuda Lumpur Lutut Tari Awas
awas dibel, dibel. Loh, ya ya iku lho golek belek gak kenek ora salah dobro kancan. Kenek sunter ngomong iki kecut. Atuh. Iki kudu diapakno ae macakno lho masalah. Loh, loh lo, ya wis ae iki kudu motor apel. Wes kono sing piran sik ora didukno kono ngono arek-arek. Yo. Suwono pecat anake wong koyo ngene. Aku iki lho tambah nono tak mut konku. Pengin tak mut ta. Lah. Ono dile. Iku aja diparakeh teman-teman rek golek rambut iku lho bahaya iki. Iya. Tumenggang apa aja.